Wah, jan. Ayo ngetrek kabeh wong nyagani ya nom-nom ngono. Ya. Ora ana tembung kang pertitis kejaba ayo luwih dhisik ngunjukake rasa syukur marang ngarsaning Gusti kang murbing dumadi. Dat kang murbing dat Allah Subhanahu wa taala, Nduk. Iya, Mak, iya. Dene ya merga limpahan berkat lan karuniane Gusti dina iki awake dhewe iso sowan ning Desa Koripan Kecamatan Bungkal. Eneng daleme sapa? Eneng daleme Bapak Turut Haryanto, Nduk. Ngono ya, Mak. Ya. Wah, jan pirang ndek sasi kepungkur kae panjenengan iki rawuh eneng gubuk kuning sambit kono karo Pak Sutresno, Pak kami tuwa. Iya. Ki perlune ki ya ki ndawuhi awake dhewe supaya nglimbuk lan nyangik bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya. Ya mula bombong rasane ngatiku dening antase sak awake dhewe kok didhawuhi sowan Pak Turut, monggo beliaunya ki jan luar biasa. Ngono. Iya. Lek kagungan kersa ki wis wiwit dek wingi mbiyen kae terus wah tenan kok kabeh ki dirawuhke. Ngono. Iya. Sanak kadang dulur mitra pitepangan kabeh do nyengguyung wiwit dek wingi ki para ya nggone caos lelipur marang para rawuh ki wis luar biasa kae. Ngono ya, Mak. Ya awake dhewe iki segmen kedua. Sing segmen pertama campur sari sedina sewengi. Ngono ya. Ki awake dhewe diteruske sesuk-isuk Murwakala pake. Terus sesuk iki isih ana reokan meneh. Ngono. Iya, luar biasa tenan kok. Ayo Ramaidung pancen ya putri kesayangan sing palakrama kok, Nduk. Ngono. Iya. Ki panjenengane Mbak Novita Rahayu sing dina iki ketemu wahyuning jodoh diwengku dening Mas Rio Popilaya. Kok asmane kaya petinju. Iya niki ya gagah kok ya Rama itu nek kaya petinju. Ngono. Iya. Wah, Janduk bengi iki sowan sak rombongan saka Bedingin Sambit. Ngono. Iya. Ki ya pengrawite komplit Sanggar Badranaya, sindene ya komplit 6 cacahe kaya adate. Nek dek ingi kok salah ora eneng, Mak. Iya, dek ingi do ngenyangi tayub. Ngono. Iya. Ya saiki lagi ya pancen budaya ki werna-werna kok. Ya ana sing remen karo langen tayub ya diladeni, seneng krawitan dilanggati, seneng campur sari diaturi, seneng gajah ya dinyangi kok, Nduk. Ngono. Iya. Jan kabeh ki mujudake budaya adiluhung. Ngono. Iya. Yen ana sing ora pas mbok menawa oknum-oknum bae. Ngono. Iya. Bengi iki ngaturake penuwun ya, Nduk, marang keluarga besar Bapak Turut Haryanto. Nderek memuji muga-muga anggone netepi darmaning werda ki sembodo. Teman putra kang dina mau ki wis diijabake, wis dipahargya anggone mbangun Balewisma ki dadi Balewisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Wah, jan sindene 1 2 3 4 5 6 kebayake anyar-anyar. Iya, ki bantuan kok Bu Mami Seli, Mbak Seli kebaya. Ngono. Ya ki ya disengguyung karo audione mang ngopo nganti ra takon aku. MD nggih, MD audio. Terus nggone Pak Tris barang. Terus apa ki di live streaming Juve Multimedia Record. Iki ndek ben ki ora nggawa son lho, Mak, kok iki mau Mak bedunduk kancane dhewe polo-bolo bajingah ki enek kabeh. Iki sing ndawuhi Pak Tris kok. Wis ta Mas rombongane anu jenengan jak nggih gampil. Oh nggih, kula nggih manut. Wah, jan. Wah, suka parisuka ki ya kena ning kudu di sranani kanthi eling lawan waspada.
ngono iya mulai iki mau tak aturke tembang sing religius luwih dhisik ngono ya Mak. Wah tenan kok panjenengane Pak Turut Haryanto ki nek kagungan kersa sembodo tenan tamune iki wah jan aku mambeng iki jagong mrene iki wis jane meh jam 09.00 kae lho tamu kok nganti suwe kok sik walalah nek adate jam 8 ngono kae rak wis rada suda ning tengah saya bengi kok malah saya rame saya bengi saya rame ngono iya ku ya kanca-kanca sing nang kene iki mambenge ya sak perangan ya ana kene iki Mas Doni Mas Bambang lan ya liyane ngono iya wah ditepungke Ndek sik Nduk si para pesindene iya siji mbaka siji iki ya sing sekaitan dhewe seniornya Badranaya sapa Bu Sumarti. Wah iki nek Koripan wis terkenal banget kok iso mergo kulino dijaki krawitan kene ngono ya tenan nek wis blok guwa kono rumangsaku sapa kok kaya cemple gini rumangsaku kok aja muni ngono sesuk iki isih tasrek lho golek katut lho mbok golek katut piye sing tengene Nduk sing tengene kae kadange Dewi saka Nambak Bungkal Mbak Rani Puri Rahayu ngono sing tengene nek sing tengen ki saka Bajang Balong oh sinden tayub wingi to heeh ora maksude iki dek wingi melu nayub ngono lho heeh wajan dek wingi padahal arep dijak dodol pentol ning ngasinan lho kok ranyah jan malah ilang nilapke jere ngono iya lah iki sing sebelah tengene iki dek ya nilapke iki pamite iki tayupane ngebul mbuh kok mulie iki ora bareng kancane iki hari iki piye kok malah ditinggal sapa Mbak Hani ngono iki ya rombongan Badranaya saka Gajah Sambit lah tengene nek tengene iki bakul kelambi kok bakul kelambi piye iki saka dulure saka Jambon kono kok ya ngono iki Mbak Mika saka Seli Kebayak iki sindene sing ki ya sponsor ngono to Nduk ya ora kok ya kulino nderekke awake dhewe nah sing kene dhewe ki ya mung saka tangga desa kok tangga desa lah etan bulak kono kok ngono ya ki Mbak Vela Rusdiana pengkrawite awake dhewe iki mayoritas enom kabeh Nduk wah coba to sawangen wiwit sanga sing gampang ki nome kaya ngono kuwi lho jan kita isik 17 iki sapa Jack Kadimun kok nganggo Jack ben gaul kok ya sing bonang kuwi ya wedhe ingis nang kene kok Mas Doni karo Akang Minto iya sing nerus nah nek sing enong kuwi iki saka Mbausan Kidul aduh men iya kuwi ya dalang kuwi Mas Imam Koirul nek sing nyelentem iki saka Bekare iki serombongan kit bibit kawit awake dhewe mayang 20 tahun kepungkur sing nyelentem ya Kang Damun kuwi ngono iya yogane lawas awake dhewe karek Kang Damun ngono iya nek sing gender iki Mas Rendra jan gangster weton Keniten kok gangster iya nek Kenitene biyen kondange rak ngono iya iki ya dalang iki tenan gangster kok hamster piye to jan terus iki sing rebab iki ya kadange dhewe iki Mas Muindra saka Plupuh Sragen kok adoh men iya iki pengrawit paling murah Senum iki nek nggon kamera iki gur mesem ngono ya ngono iya lah wiraswarane iki saka Kedung Banteng iki Mas Setiawan
Oma Setiawan ya borek ludruk ngono ya iya piyayi ya ora kok ya ki piyayi budaya ngludruk ketoprak wis dek mben ki penelitian iki ning Pantura to Mas jenengan kae penelitiane nggon sing rame ketoprak kono Pati Rembang ngono muli iki oh ya apa kesengsem rombongan ketoprak kono to ya wis teko kono kok dadak nganggo tiba barang biasane iki ora lho jan terus sing ngendang ki saka Pacitan saka Punung Mas Prabowo Pamungkas ngono sing ngendang ki ya dalang iki saka Bancar Bungkal Mas Nanda Wijaya sing bedhug kuwi ya dalang kuwi nah ki ya Pandu Wijaya sing demung kae ya dalang Mas Benggol Wijaya Benggol barang saiki kok nganggo Wijaya nah kok ya keri-keri iki ngono wis dadi tekan ngendi-ngendi terus sing demung sijine kuwi Mas Revi niki ya asli dalang iki Revi ora patek Jaya iki nggih tenan lah sing tengene Mas Revi kuwi dalang saka Bungur dalang kelas berat ya lemune kok ngono kok ya Mas Ahmad pengendang tayub iki ya an sing tengene meneh kuwi ya pengendang tayub iki ya saka Gajah Mas Heri Sapari kok Heri Sapari ya terus sing tengene Mas Kusnanto iki pengrawit handal saka Tumpak Pelem Kecamatan Sawo lah sing meking kayak orang yang selalu beruntung dalam suasana apapun kok ngono lah bejo ngono ya sing urung disebut iki sing ngempul iya dalang pangruwatan lho kuwi nek bengi ngruwat nek awan ngruwet ngono ya iki Ilham Jaya Kesuma kok kaya pemain bal-balan nek kaya ngono pemain bal-balan gitu nek Wayu ki piye iya ora apa-apa kaya tenan pemain sumo kuwi ya ngono ya kabeh kira-kira wis disebutke ngono ya Mak ya lan iki mau nduk awake dhewe sowan ki ora ijen ora gur pengrawit karo sinden ki ya ora ki ya dikandhani campur sari The Lion ki uga ana binatang tamu komedion aja sembrono lho Mak aja sembrono iki wonge lagi belajar MC manten ning Magetan lho iki tenan iki lucu nih ira mak muridé Pak Sartono sitok iki ngono iya dek mben yo adar mayang barang pripun Mang mriki Pak 200.000 nek kesuwen jenengan mriki jenengan mriki nggih ngendi-ngendi nggon prasaku sing muni kesuwen ngono ki wonge ya segur kuwi-kuwi ae ora enek liyane manggone ku ning nggon peteng rawani ning nggon padang Mas Mio kene Mas ya dicepake munggah kene selamat Mas Aku
wilujeng dalu mak cangik Yuli wilujeng dalu Mas Mio wilujeng dalu Cak Mio nggih nderek pitepangan kula dagelan anyar buka plastik gak plastik nggih anyar suwiran ning Ponorogo oh jan laris ning Nganjuk sampean saiki jan mboten nggih nggih alhamdulillah sami wilujeng nggih mak cangik pangestunipun Mas Mio sowan ing dalemipun Bapak Turut Haryanto Bapak Turut Haryanto kagungan hajat menika netepi darmaning sepuh ngentas putra Margya Siwi Mas Mio mekaten mugi-mugi sirat maja punan pinanganten sarimbit sak mangke nggih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin rejekine kathah lurah blawah kenging kagem tindak ibadah wonten ing Mekah lan Madinah Allahumma amin kalebet sedaya ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat amin didongake diamini kathah rejekine amin barokah donya akhirate amin Allahumma barokah sholawat nggih.